Samudera menjadi saksi bisu secara kisah anak manusia.
mantri bupati jajaning laladan duo pancoko samyo asong putri pinongko di tuningsih kekadangan paran poro pangbating projo wiro mantri merpati prajurit bayangkaraning projo tansah waskita ing pambudi tangguh tanggap menyang pakarya milo sedaya tansah sinuyudan ing mriku sang prabu Jimantoko badhe ngampil upacara nata ngepiaken sagung manggalaning yudha lelurahing para tamtama wira mantri nerpati rep sidhep permanep tatanana sebawaning walang salisih gegodhongan kang obah samirana tan lumampah hamung kapireng swaraning pradonga anabu bangsa binarung panglinging waranggana kasal ocai kukilo ingkang minclok wetu waringin pating calengkrang pating calengkring imbal gantio lirman diorogo sangyo poro prajurit tamtomo cekap inyong rasuk dusono miyak wotening pagelaran ketinggal harpepeh harpepeh pating galeru pating galia pinyo sao
sangyane parang para pangbating praja ingkang saperangan nggirik kinangkil wonten pendhapi agung kraton Guwa Pancaka. Ing mriku sangyo para prajurit tamtama ngrantos rawuhipun Sang Prabu Jimantoko ingkang dereng miyos wonten pendhapi agung kraton Guwa Pancaka. Kadungka rawuhipun kekadang ingkang mijil pawestri dasar kadang nalindra dasulistianing warna bebasan memani ing jagat mustikaning bawono pintor ngadi sarira rinengwing dusana ora mantra mantra ilang kamanungsane pindho bedhari kang aneja wantah kayap sagung para biyada tinon saking mandrawa pindho gambon. Thank you.
tinggal regeng asrining panakilan kaperbawan rawi keng kadang retno wulan pinongko ingkang dados kar kedaton ing guwa pancoko ing mriku sedaya kadang sentono nayakaning projo ngerantos raipun sang prabu Jimantoko. Sang Prabu Jimantoko menawi ngampil upacarane keprabon ketingal lenggah ngablah ing kursi gading dampar bento. Pinalipete kencana binatik nawarna lemek babut permadani. Ginondo yudolisa jebat kasturi sinebaran sari-sari kinebutan lar dadak kanan kiri. Katihuping samirana kongas dandane sang Nalindra dumuging pangurahan. Cekap winong rasuk dusana. Kawi sagung nerpati wiro mantri tam tomo tinon saking mandro pindo topeng keras
ya mesti kaning pahlawan. Ala pengsun matur bening panuwun. Marang Bathara Kala. Dene ingsun kang rekem tunggal ana ing Gowanca Kucing. Jawa.
Ada pejisi hong apian poro nengar saning sun kabir. Jebul kabeh padha wasis. Anggon sira ngaturke bekti marang ingsun, saben-saben saperjagong sira ora luput ngaturke bekti tatonggo. Injih, siun. Ora liwat pujo wali kramane ingsun kebatah panono. Kula tampiasta sakembaran tangan kula ingkang dados saking jejiman kula, siun. Kaya ngono. Iban jadi jauh le macam aja mabior panjai segera ngeri terai panjangnya ke matanya ikon matanya tapi aman sementing urah kutius gak popo rapi kutius penang dosa antara sendiri enggak kutius berbahas mata Kawi sing senet dari kasukunan kape, halo, ada pernah pacar di lamaran insun? Parmo belum atur tapi akan cabut itu kau kanjeng dulu. Lamaran insun, parmo. Kape akan kulong atur akan sedoyo pakaran kau kira peranari ing penggale padu kau kanjeng dulu. Awe dalem kula kawasran pin cekaraing para prajurit sedaya wonten-wonten ingkang lewaken menapa ingkang dados mandat Kanjeng Sinuwun. Ngolah pridane peperangan lan nyapake sekaraing bedhomo sampun sumadyo Kanjeng Sinuwun. Waspati dawuh Sinuwun, kabeh pakaryan sing sira tindake ora ana kang lewat. Nggih. Yen ora tempu ing parang muka saka patmanca negara. Angsira sing bakal wani depani ana satengah palakan. Wani nyedherke bedhomo. Drapa sing wani mbok karoke marang ingsun. Ya jin pecoke jaga kula lan putrate Mudira kula kang dados taruhan kula. Kaya mangono. Asmadi matur kemintanan kang tanpa popo matur kami orang lewat mula dimas hormat jurit kabeh ingsun jelas percaya babar karyane kabeh marang sira rasa kok iki mas awu nyuwun ana sira wis adoh kabyantara dening ingsun mula ingsun bakal jamal sinan marang sira ora nganti wujud kang endi bae. Oh. Awake katange sedekah sari lan para bancet uga kabehan to. Nggih, ajeng dulu. Ora kabeh bakal takuri jenggar maringi sesekaran sing tak tujuke sepisan kanggo kan mangku gati lan pingine marang para awak ayo banceti. Ayo. Atang ingsun wong ayu lan para bancet kake cengkal. Moga langsung baca jale sing ae. Jadi, Pak Tugi. Dino iki sira paring ana sesekaran tak tujuana marang wong kumes loro lan adi-adi mulus kembaran. Ning yen ana lupute
ingsun sing bakal njaluke ketining pangapura. Kadek to. Ayo, berang-berang mangkat kuat, ayo berangkat yo. Thank you.
Oh,
seno ayu lampor baca ping senong bersama tuti aku sembah. Alkar sanya dimas pati ciman dopo. Untuk jauh kaji dulu. Sawi sesi lo diparingi sesekaran poro kata marang katang ingsen lan poro baca. Anggon siro ingsun jempari ngakih kita kosingku desa ngabianto ono wikati sing bakal ingsun aturaki marang siro diwaswati jimandoko sepunten dalem sewu kanjeng sinuwun keparengo kulo matur nebe angkat sewu deduko mbok pilih sapake angkat kulo matur kirang meranani ing penggali paduko bakal ingsun geding pangapura waten ora miyak bener ana ing Bapak Joko. Sejatosé wonten wigatos ingkang dos pundi Kanjeng Sinuwun. Niki pimpung para wadyabala lan para bancai titasih makempal wonten ing Bali Agung menika. Aturaken Kanjeng Sinuwun. Dimas Pati prajurit lan kadang ingsun Retno Sari. Wansiro para banjati sami sing mangko ngendika wigatine ingsun jaluk panemu marang sira kabeh ayo ingsun dadi kawujudan kaya mangke wis akeh taun. Sawi singsun jengkal sopo talak roto ingsun nintu wising marang sang yang dadoro kolo yang ingsun bisa waloyo jati bisa ngejalmo manungso yang ingsun bisa itu wahyu wahyu ini tegas ingsun bisa rapi marang jalmo manungso yen aku iso rapi marang jalmo manungso nambah daya ingsun ingsun kang bakal dadi panuwasa ana ing tengah jana loro Kanjeng Sinuwun menungso ingkang putih sing badhe panjenengan pundhut garwa prameswari Kanjeng Sinuwun mangke kula ingkang badhe nakyunaken wis aku nakyunaken ayunaken Kanjeng Sinuwun bakal menguat wengkuane Jawa jiwa garwa prameswari pundhut sarujara katane ingsun wong ayuna sari yang ingsun bakal mengkuangi ya tegesi soko jamu manungso sarjora yang pancet menjelangi pun dikon karupati ngomong kaya ngono kadang ingsun yang pancet kadang ingsun wong ayu malilai marang ingsun mengkuangi ya ingsun mangkul ganjar marang siro siro ko bakal tadu tomong gak ono ingsan garing pamujan Ola sokoi mas pati aku tetap takut rumono rumono wani diogang wani ngutang saja ngati ningsun uyono ingrak jingo kalpu tarmo sari yo tarmo wati lakalah Kau tak ingin sakoh lain sen bakal jaluk pulang marang siro. Wah, yo mono.
Rasah mikir ke jagat wetan kidul kula nangno. Mikirno ingsun pangrijang panapa. Yen pancen diwaspati. Kalem sadyanku marang ingsun iki dina ingsun. Ingsun utus mlebu ana ing Merak Jingga. Ing kono Sekar Kedaton kang arane Darma Wahya Darmasari. Lamaran boyongan ana ing Merak ana ing Kabupaten Joko. Adhe kula ajeng Waspati dawuh kula aja wani-wani bali. Yen kang sura sarbit marang dawuh garwane ingsun. Darma Wati lan sat Darma Sari. Oke. Wis wicang panapa. Wis wicang panapa mojo kadis lajuan kage-kage Linggarana ing Bawancoko mlebu ana ing Merak Jingga. Sawari Sauntara Siro Majingono Sakuri Taman Kandina Mimporo Banca di Nape Mimporo Banca di Ayu Tereto Gatang Iksun Majingono Sakuri Taman Soluput marang Gusti. Pengen dueni urip kamulyan. Ajik-ajik sorone ya. Kumpul gawe lara marang Yan. Aja dikira aku wujud kaya ngene dibuk. Umate saka Gusti. Sari karena mau kesukur, merajik kau.